wonten dalu niki nggih para rawuh mugi-mugi samangke ngantos titiwanjinipun paripurna wonten-wonten sedaya pepalang lan ugi samangke kegiatan pentas seni budaya kados pagelaran jaranan niki saged dipun uri-uri lan ugi tansah pinaringan izin menika pentas ngantos dalu. Nggih pramila para rawuh, para dulur kripik gedang godhonge tela titik edang sing penting niki mangke saged rata. Yen kala wau kula sampun ngaturaken menggahipun satriya-satriya kembar jangkep cacahing wonten 6 lan ugi ingkang badhe katur menika wonten turangga putri utawi Sri Kandi putri saking keluarga agung Kuda Patra Yuwana. Karanten wedalipun nggih samangke tabuh 12 sampun paripurna sumangga katos pundi kita pirsani menggahipun wonten Sri Kandi putri putra Yuwana. Kuku sing tupaku melun ngeneng geng tiasang abekti kawangku sagung jajan nanging sanget tangi kipi sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi sang resi kaneka putra kang anjok saking yati ayo ger para Sri Kandi Kuda Patra Yuwana. Bendera pratandha wis kumitir lumalang kencara nawurahan kumara sarate ana ya ingkang kacicen sadaya pirani ya matur nuwun para dulur-dulur matur nuwun piyongker. Bendera pratandha wis kumitir lumalang cara ngawuran lumana sarane kanawa ya ingkang kacicen sadaya piranti dagang ayo nduk bos olah kaberi gelaning lirik para Sri Kandi Kuda Patra Yuwana. Ayo lo hoa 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 ha oh bos ha ya ya iki Edi
putrane Guna Madrayono. Ya. Oh. Oh, wah. Enji. Jebul kaya mangkon-kon ulang kapeninggalanmu yo Ger. Olah yondo jos oh hey yuk oh oh goyang sini
la no la no la no la Kudu Batroyo Kuda Patra Yuwana asik Edi sing sayuk makarya kalian olah ya ger ayo do oh arama asik oh oh
Jaya hae hoa hoa hae hoa hoa hae hoa hoa hae sa
เ
ati kang suci Kuda Patra Yuwana ayo oke. Nah, iki penake lho, goyangane. Nalika sing ati-ati jar para sing Kuda Patra Yuwana. Matur gunging panuwun menika kala wau wonten Sri Kandi Kuda Patra Yuwana, para dulur-dulur lan ugi para penonton mbok pilih samangke kawula tasih wonten kalih babak malih wonten turangga Jawi lan ugi tari rampok singa barong tanding. Pramila dumateng teman-teman YouTuber sedaya kemawon bola ngopi kula ngaturaken atur gunging panuwun kerjasamanya live streaming wonten ing dalu punika lan ugi dipun sengguyung dening Kenting Audio Profesional. Kula nggih matur suwun sanget ewontene dalu niki pedagang kaki lima nggih kathah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang mirsani wonten dalu niki tansah pinaring sehat, ayem tentrem, kathah rezekinipun, usahane saged lancar lan ugi samangke napa ingkang dipun tuju saged ginayuh wonten ing dalu punika. Lan ugi panipun Bapak Sugiono matur suwun sanget menika rawuhipun dalu punika ingkang nenggani dening para putra-putri saking Kuda Patra Yuwana kang mijil saking leladan Desa Batang Saren Kaman Tulungagung.